budaya. Lestari budayaku.
Gun. Apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih. Pokoke katresnan iki gak tinggal kok piye? Kowe tinggal bojomu ngene tinggal katresnan iki. Jenenge lagon ya. Oh, lakon tak kira bojomu lunga ndak kowe rumangsa ditinggal ngono lho. Berarti oke. Jenengan karo kuwi nyembuyung dipilaksana dawuh menika iki ambal waso dencake itu yo itu PPY Kabupaten Sleman. Yo para parampara pangarsane PPY menika mangun-mangun temu tanah PPY Sleman. Kita sandane bawana. PPY iki apa? Paguyuban Panotocara Yogyakarta. Oh, tak tarik PPY. PPY iki paguyuban Panotocara. Paguyuban apa siapa ini? Udah mau payu. Oh, tak kira iki PPY iki paguyuban apa payu. Saking ngomongke MC. Ya mau angge lestarine kabudayan iki kan saka kota basa kerep kecet meneh. Saking mantepe. Basa sing basa iki. Iki dadi wes. Salah basa sing bener. Nek aturan iki mulane Panotocara Paguyuban Panotocara Yogyakarta iki Sleman. Sing dipangarsani dening Bapak Agus Wiranto. Nek rumah BPN. BPD. Oh, BPD. BPD kok BPD. Oh, BPD. Ya. Wes kenal kok karo kiai.
bisa pakai nganggo ben tahu bagus ben pakai dengan supados dia Ini adalah ketua DPRD daerah sini Pak. Amin. Amin. Ini ketua DPRD Kabupaten Sleman. Pak Ganda Pak Terun, Pak Penayu, Pak Mario bisa kasih lenggah, Pak Lurah luar biasa. Sekali keplok kagem santai Boyono. Oke. Ya. Ini PBI ini lagi sukung karo Pak Lurah. Tanek lamur. Lah, ini gedung ini, bongso ini, termasuk masyarakat wilayah Taman Kami, Taman Martani, kalau tanah teruin, ini bisa mau cuma bisa loh, kalian ini benar, aman ini Parula kasih lenggah, tapi ini sebagai contoh kita. Ini ada di palingnya PBY mau nih, kata sendiri, iya kan, iya. Alhamdulillah. Kalau bandingnya sedikit mangkal bilik PPY mereka ridun habis pun kita tingkat pereso tanggal dari sore kafe kita tingkat pereso menawi sakit 100.000. Nggih, sinten tanggal pinten PPY asal-asal mereka ngadeg sekali pengurus ditarik pengurus. Ada simpul ada simpul anggota PP. Karena awake dhewe niku pripun? 28 November. Sinten? 28 November. Kadanipun dereng. Tidak iki Pak, kami desa Lombok. Kula Pak. 25 November Pak. Leres. Selamat November. Ya.
Sekarang dalam duit aku kok kowe. Sing kelangane malah. Oh, moga Pak. Sani-sani. Ini adalah sebuah contoh pemimpin yang luar biasa. Yang luar biasa. Nah, lagi lo foto-foto lo hidup sawitipun bernamung ketoprak. Kulo nggih payangan dasar dalam. Dalan itu nggih kanca-kanca. MC dalem MC itu mboten namung bisa PPI singkatan kok ora wani Pak. Kami kok MC katanya kulo bae ora wani. Akibat pengangguran Sleman. Mboten. Jadi harapannya Panoto itu sudah namung ngandalke namun kalau pengandalaken bisa dadi tontonan tatana tuntunan. Pramila nek menawa boten dipun piyakaken ya kudu njaluk pertempuran sinaosa niku mandiri. Pertukaran untuk kanca-kanca iki luar biasa. Wong saleh utang-utang iki Pak. Namun saya sebenarnya dados napa nggih kami gatosan bilih PPY gadahi program yang unggulan. Salah satunya adalah Taruna Ngungkuli Bapa. Nanti kan kemarin sudah ada 7 kali latihan kagem pemuda, pemudi. 1 kali latihan ada 30. Ini luar biasa. Bontakannya mengenai. Taruna luanai berapa? Taruna Ngungkuli Bapa. Nah, kaya kula barang menika kan itu beda ning kagem menurut generasi mas kita yang tahun 2035 itu siapa muda-muda kita? Salut saja. Mana? Nanti mungkin awal saya itu lo makan mumpun. Niki nek upama ing daftar menika Data wanita niku. Wes. Sakit mboten wanita. dari 116 peserta tingkat putih namun gangsal. Namun gangsal. Memang harus nanti bagaimana caranya putri-putri loh mendukung dia gitu. Dan putri nanti bahwa perempuan ini nanti akan lebih maju lagi dalam pemberdayaan perempuan untuk bisa Pak Manotoro bosok satunya lebih bagus lebih indah tentang perempuan kita. Kita tolong nanti. Wanita ini rombol sakit. Ini tidak dengan. Dilatih. Kita nanti nak. Ya. Kata-kata boleh Caksono. Tapi saya berharap ini tidak hanya berhenti di sini karena Pak Peneru, Pak Ganda, mohon maksudnya nanti Sleman dan dari bawah. Pak Turun, Rahayu ikan sami age, bidang dasarnya. Pak Turun. Aku ini nang dia. Aku golek kowe. Kok golek aku piye kowe jare kan serang ratu. Tak boleh kamu juga bisa tahu. Ono aku iki panguripan wis nang kene kok mau sore mau jam apa kan ngasar tekane sore iki mau kuwi kerja. Iki kowe saklono nang aja. Jangan Ini mau sakit. apa ya Pak ya? Waduh apa? Kebiayaan apa sih? Wah biar botak kok. Ayo dok. Mampu ya. Kuliah kayak gini Pak. Kowe iki kaya tak kenal enggak? Kowe sapa kowe?
tegese nyewa buku iki ya sapa Mas Dewi. Kowe iki anake sapa yo? Kok ana putrane sapa ora ngono. Saiki kamu piye? Karepku pokoke wis parno kan sing wasi. Saiki iki apa sesuk apa? Wis wengi kok ya. Ya wis sing penting awake dhewe wis elek-elek. Nek apa-apane yo iki meneh Aku wis sayang. Dino iki pendidikan manusia. Wis kalau Ayo ditutup ya,